aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora itu. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Aku jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho pikulan. Pikulun. Kita arep apa, Bagong? Pun kula mboten njaluk jambu Dipa Nirmala, mboten njaluk pelem Dipa Nirmala jambu Pertangga Jiwa. Lho, kuwalik. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Pukulun. Kok mung perkara njaluk jambu Dipa Nirmala, pelem Pertangga Jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon-alon aku terima mundur wae. Oh, berarti aku ki kita. Iya. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kepiye Bagong apa kita tetep bakal njaluk jambu Dipa Nirmala pelem Pertangga Jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep mudha paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti pelem Pertangga Jiwa jambu Dipa Nirmala? Merga niki kebutuhan rakyat Pringapus niki Padukuhan Pringapus. Nek nganti kula ora iso pelem Pertangga Jiwa jambu Dipa Nirmala entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Bathara Guru. Ayo linggo ngisor. Nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun ya, Pak. Iya. Oh, Mas Tunama Sidam. Sekaring bawana langgeng, Kakang Ismaya ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manikmaya paripaksa kuwi tak rawuhake ning kene ya merga ana wigati sing bakal tak aturake marang Manikmaya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunju. Iya tak tampa pangestu tampanana. Dian ora basa ya, Pak. Kuwi adikku kok. Oh iya, Nding. Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Us. Apa? Manikmaya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Iya nala garing ingsun tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasan-kusan reng ora metingkring. Oh iya lali aku ora saking kamitenggengen weruh busanane Pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karo-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Iya Petro ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasan-kusan. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Lah menika ngaten Pukulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken Pukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye?
Ora sembrono engko disotke. Wah, anake Pak D Semar ya. Ikan mengadimu santai wae, Pak. Ulan ulun boyo. Ulan kok ulun apa ulan? Ha. Wah, aku gak ngece MC-ne mau dadi kelera-keleru aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manikmaya. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mekaten Bu Kulon. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1919 mau ya kleru ta Pak? Dadi lurah kok suwe men pirang-pirang abad 1919 edan tenan. Aku wong lahir wis metu udel Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Drakure ora. Ngaten nggih Bu Kulon? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitaning gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek ron Rajamala abebantal boto sarembak. Gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan mutone kandang pitik ngono kok. Ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Entuk sasmitain gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Ah kok wis malik iki piye? Pelem apa? Arum manis. Pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Bathara Guru. Wis jendeng lali aku. Wong blokon tenan. Pelem apa Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu nganggure muni kluthuk tak bandem. Sandal saka kene. Jambu dipanirmala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing Kayangan Surabaya. Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang saderma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Lah kowe iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nek cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian jambu dipanirmala Bu Kulun. Pelem pertangga jiwa setunggal jambu dipanirmala setunggal kula petak wonten ing dusun pring apus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk neng gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi Pukulun nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadyakaken. Kula gadah pijawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten Kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pinisa mabur. Ayo iki menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Bu Kulun.
Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi Plemretangga Jiwa Jambudipun nirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggo syarat srana wae. Tukule Jambudipun nirmala lan Plemretangga Jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake Jambudipun nirmala Plemretangga Jiwa. Ilahing. Lho kok malah jantunan kok sik. Ilahing. Awik namastu nama Cidon. Negari pun dipanjang kunjuk. Gong tak bandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha ki mau malah ilahing. Ilahing. Yuk. Aduh. Malah kena sirahku dhewe. Payen Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Slaminipun kula menika dados dewaning para dewa. Slaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepingin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken Plemretangga Jiwa lan Jambudipun nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Nek pancen kuwi syarate. Nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu, tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon? Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to? Aja. Wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi Jambudipun nirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk ngacolonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa ngrengsang linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki Raja Andruk. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tredhak ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho Pikulan. Pikulun. Itu arep apa, Bagong? Pun kula mboten njaluk Jambudipun nirmala, mboten njaluk Plemretangga nirmala Jambudipun Jiwa. Lho, kuwale. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwale mbok men. Lah kok kita malah sajake
Murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku ya Ulun. Kok mung perkara njaluk jambu Dipa Nirmala, Plemper Tangga Jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Hah? Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ya. Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon aku terima mundur wae. Kualik. Lagune kualik main ra apal kok sakarepku. Kualik ya men aku kualik ya nekat kok. Iya. Biasa itu. Sok dileke kualik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu Dipa Nirmala Plemper Tangga Jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Ben duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok, gawe masalah karo mantan maling. Sampenake dhewe lah. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita-kita kowe kita iki sapa? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong kita iki kowe. Tak tanya modar kowe. Bapak ilun jenengke aku ngrekoso dibancaki barang ing diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku pamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diaringi. Ambok 2 jam iki kok ngene iki terus. Wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda. Nek misale Gong arep endi ngono kuwi, aku nyeluk kita arep endi. Oh, berarti aku ki kita. Iya. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Punten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula. Mumet sirah kula. Sabanjure kepiye Bagong apa kita tetep bakal njaluk jambu Dipa Nirmala Plemper Tangga Jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep ngruda paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti Plemper Tangga Jiwa jambu Dipa Nirmala? Merga niki kebutuhan rakyat pring apus niki kedukuhan pring apus. Nek nganti kula ora iso Plemper Tangga Jiwa jambu Dipa Nirmala ento, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Oh apal kuwi, aku sedira nyetel kuwi. Oh. Kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet ora. Ibu-ibu le guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata. Sing tak wedeni awakmu. Bagong sabar men, meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah neng kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan Plemper Tangga Jiwa jambu Dipa Nirmala.
ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untu loro tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak. Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau meng gojek dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki, Tru. Aku dewange, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewange ya. Oh, tangane wetekle ora kon gelut. Ayo ngantri rak ya ora tekan. Oh, ditanono kowe nek ora ngewangi aku berarti kowe tega ropatiku. Ya, sae-saeku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil. Ngono aku diwangi ya, Reng? Ya. Aku dilindungi, kowe wae tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan sempritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep mateni karo aku. Pethoke ya, Pak? Oh iya. Ya? Anake Bathara Guru jenenge apa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethono sisan, Pak. Oh iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Daluk tulung kuwi pethoke sisan ya, Pak? Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gong? Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ngono. Arang-arang. Oh, cacing pita. Wis ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak? Iya. Wis kono gak menyang. Kowe, aku tak turu dhewe. Engko nek Dewani lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatek iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kowe. Nek ora bener ki aku sok ora lega. Aku iki wis rampunge sok tak bener ora ya mau. Ora yakin Mamet tuan dhisik aku tak methuke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno, nek Bathara Guru sing maju aku sing methuke. Siap ya, Traya? Yo, ora nggo gending, slepek. Oh iya. Nganggo slepek wae. Tung, tak. Jelali. Wanamba mangwa suci Sasi seswarane pesona wala Rambang ular kambang. Ya emang aja. Yo. Berkencang Warudaya. Pak Pong Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe? Lha nuwun sewu, Dik. Paduka nganti para wadya bala Durandara tumedhak wonten ing Madyapada menika mboten pangling wonten tampel wates. Padukuhan mring apus papan pernahipun Bagong. Menika mangku suraos ngados pundi kepareng ingkang raka ing Sidhe Pangudal Cemadong dawuh, Dik. Bu kula nadyan kula pun penyarian Cemadong dawuh, Bu kula ingkang putra pun Bathara Indra Cemadong dawuh. Bu
Bukulun kula ingkang putra pun Bathara Brahma cumadung dawuh. Nggih, bukulun kula ingkang putra pun Yama Dipati cumadung dawuh. Kakang Narada, Kakang Resi kanika putra. Inggih wonten timbalan. Mugi dados ing kawuningan tedhaipun ingkang rayipun Bathara Guru wonten ing papan mriki krana kula nampi timbalanipun Kakang Semar. Inggih Kakang Ismaya ingkang miji dhateng ingkang rayipun Manikmaya supados tedhak wonten ing Madyapada. Lajeng kersanipun Kakang Semar jebul mboten kanyono-nyono tedhakipun ingkang rayipun Manikmaya wonten ing Pringabus krana wonten pamuthaipun Panakawan Bagong. Pamuthaipun Bagong menapa? Bagong badhe mbangun desa nanging kedah wonten syarat-syaranipun. Syarat-syaranipun menapa? Padukanipun Bagong kedah tinumbalan pelem pertangga jiwa miwah Jambu Dipa Nirmala. Satemah Bagong nyuwun kelawan ingkang rayi maringaken pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kinarya dhaharaning para Jawata Kakang. Kagiat raos sing manahipun ingkang rayipun Bathara Guru. Tumunten tumuli kula damel srana menika dados pancatan anggen kula kepingin ngasoraken dhateng pangaosipun Kakang Ismaya. Ngasuraken dhateng pangaosipun Kakang Semar liripun kados pundi dikepareng kula cumadung dawuh. Mugi andadosna ing kawuningan Kakang. Kakang prisa piyambak nadyan sedaya titah wonten jagat menika nyembah dhateng ingkang rayi. Namung setunggal ingkang boten purun nyembah inggih menika namung Kakang Ismaya inggih Kakang Semar. Mila tumunten kula ngaturaken syarat srana menawi Bagong badhe amboyong pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Syaratipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya kedah nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Dalam perkencong warudaya. Ngaten to Di, kasinggihan mekaten. Mangke rumiyin. Lah kok ngantos panjenengan menika sajakipun dumugi sak mangke tasih nggadahi raos gething keburu sengit dhateng Kakang Ismaya menika kula tak nuwun sewu. Janjanipun perkawisipun menapa to Di? Kakang Narada wonten dawuh Kakang Semar menika ingkang tansah damel titah ngliwaring panembah. Tegesipun kados pundi? Ngliwar panembah kelawan panjenengan ulun nanging dipun kanthi manembah dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Monggo sejatosipun kula menika nalindraning para Jawata. Inggih kedah dipun sembah menika Bathara Guru sanesipun boten kenging dipun sembah Kakang. Mila panganggep kula Kakang Semar menika badhe damel kapitadosanipun kawula ingkang sami nyembah dhateng pun Bathara Guru dipun ajak supados nyembah dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat Kakang Narada. Dalam mangriyin. Kedahipun panjenengan menika emut nuwun sewu lho Di. Ingkang nami Jawata menika nuwun sewu wonten tetembungan kena lara luputing pati. Dewa menika janjanipun ugi titah. Namung nuwun sewu gandeng pinitados dening panguwasaning Gusti tumuli dewa menika dipun paringi gesang ingkang panjang tumuli dewa menika dipun paringi pitadosan supados ngawat-awati dhateng mubah musik ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados nuwun sewu panguwasa tunggal wonten ing jagat menika mboten panjenengan menika tasih wonten ingkang nitahaken inggih menika Gusti Kang Maha Nasa. Mila menawi paduka diguru menika rumaosi bilih panjenengan menika panembah tunggal wonten ing jagat menika kula nuwun sewu klentu menika klentu. Nek panjenengan tuwun dawuh kalian pun Kakang Semar padha jembakan panjenengan menika ya kleru. Wong tuwane ya tuwa Kakang Semar. Tinimanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok tumuli panjenengan dawuh kalian Kakang Semar padha jembakan panjenengan menika lepat Di. Kula badhe nglajengaken atur kula rumiyin Kakang. Nggih, lajengipun kula matur kados mekaten kaliyan Kakang Ismaya tumuli wonten ingkang boten trimah. Ingkang boten trimah sinten? Anak-anakipun Kakang Semar. Ingkang sami nyulayani dhateng kula Kakang Narada. Mestine. Ora trima ning ngarepe anak-anake kok wong tuane kok nyembah karo panjenengan. Monggo Gareng Petra Bagong menika sami prisa nek panjenengan menika kadang tarunane Kakang Badranaya. Lah iso ora jeneng Mentala nek bapakne kok kon klesotan teng suku panjenengan menika mboten badhe Mentala. Mila dinten sakmangke kula nglempakaken para Jawata menika ingkang wigati supados sakmangke kula aturi nyekel dhateng pun Gareng Petruk Bagong. Menawi Gareng Petruk Bagong saged kacepeng, Semar saged kacepeng badhe kula kanthi wonten ing Kayiwangan. Wigatosipun
krana keluputanipun Semar saat majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candradimukha Kakang Rada. Merkenca wanudaya. Menika tegesipun kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan menika mangke lalampanipun boten sae lho Di. Boten namung ngembet lan paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning badhe ngembet dhateng ngawontenanipun kayangan. Mergi menapa? Kula menika nggadahi saloka, ora ana ala ingkang tumama warang becik menika boten badhe wonten. Nadyan to kendhita oyot mimang kadang dewa kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti ala menika boten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ingkang tumindak awon sak mangke badhe dipun damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau. Lha ingkang sae menika monggo Adi Pramesti Bathara Guru badhe nindakaken pakrawis menika nyepeng dhateng Panakawan langkung-langkung dhateng Semar. Kula nuwun sewu lho Di, mboten ateges kula badal dawuh. Ning kula mboten ajeng melu-melu perkawis menika. Monggo tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa Kakang? Nrada ora melu-melu, nrada ora melu garap. Menawi wonten menapa-menapanipun kula samanggaken kula atring nyangga piyambak, kula atring ngraosaken piyambak. Mekaten Kakang Rada. Nggih. Menawi kula mekaten lajeng sak mangke Kakang Rada badhe menapa? Lho, kok badhe menapa niku dados pundi? Lah kula wonten mriki tasih kagem menapa mboten? Ning nuwun sewu lho, kula mboten tuntun perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Mang lakoni dhewe. Menawi Kakang Rada wonten mriki mboten rumujung pakartinipun Bathara Guru, ategesipun Kakang Rada wonten mriki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun sumangga kula aturi kundur wonten ing kayangan kemawon. Ngibaratipun Kakang Rada sak mangke namung kantun nampi matengipun kemawon. Ha nggih. Ha wis. Penyarian Indra Brahma Yamadipati manuta karo Hyang Wulun Bathara Guru. Cekela Panakawan nek arep mlebu rumah sakit kana. Rumah samu ponokan iki gampang dicekelno piye? Hati-hati ya Le, ngger cah bagus. Nadan iki wong tuamu nek pakartine ora tumrap aku aja ditutke, aja ditiru. Menggak kowe engko ora mangan nangkane nanging gabul mulute ya, ngger. Penyarian kula wonten dawuh pun Indra wonten timbalan Rama. Brahma iki wonten timbalan Purun Yamadipati. Sak katahing para durandara diketapake merga ulun percaya anak-anake Semar uga ora bakal gampang dicekel. Nanging sapa ingkang bisa ngrangkit atmajaning Semar luwih-luwih iso ngrangkit Semar Badranaya bakal nampa bunga ingkang sakmurwat lawan labutan kita lawan panjenengan ulun. Pangkatipun ing putra benjang menapa Rama Pukulun? Pangkatipun ing putra benjang menapa? Ora ketang sambung obor cara lintang tumliya mangkat dina iki. Nang ngestaken dawuh. Nyuwun pamit bidal dinten menika. Nuwun istaken nyuwun pamit bidal dinten menika. Pukulun nyuwun berkah itu saged kasembadan panjangkanipun paduka Kang Adi Pukulun. Terus kok rantak-rantak dewane pirang-pirang. Mongko kowe karo aku ming wong telu iki piye iki? Wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong, mesake bocahe. Duwe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene. Ha iya. Ning upama Bagong mau ora wani karo wong Pikulun Bathara Guru kedadene ra kaya ngene. Lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe rek. Nek kira-kira ora kuat ya mundur. Nek kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa, ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki? Kok malah do grenengan? Nek niate ikhlas nglabuhi aku ikhlas. Ora usah dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat Le, rasa dadak gemremeng. Tak menyang methoke para dewa. Nggonku nglabuhi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong natai pati lho kok. Nek mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok kean utang Tru. Wis menyang ngono lho. Iya ora iki ya. Ning kowe ya aja meneng wae Gong dibantu ya. Wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Kok iso urut ya Tru? Heeh. Ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis kena imbang. Aku mungsuhku tengah kuwi kena imbang. Tru aku sing tengah. Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Mongko cangkeme nyrengenge kaya ngono kae. Kae sapa ngerti lagu? Ora ngerti. Bathara Yamadipati. Yamadipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh.
Wis entuk mungsuh pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati kok. Siap wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun. Nala garing tak tampa pangestuku tampan ana. Pukulun Bathara Penyarian. Oh, Pak Carik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Carik. Ya iya wis. Bekti kula Pukulun. Iya Petra tak tampa. Pukulun bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Petra tak tampa. Indra sapa to? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra udu. Ora film ora. Kulon Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula. Ya garing tak tampa. Waduh serem suarane. Ya garing tak tampa. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Daya Yamadipati bekti kula kunjuk. Ya Pak Petro tak tampa. Daya Yamadipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Waduh. Nganggo ngono barang Indra. Kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Ora dicokot iki diaginge iso mak grewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dijek-jeki. Nala garing wonten dawuh Pukulun. Tekan koning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wane perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Nek nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dramaning Pikulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ngganggu bapak nyawane garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Ha sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap, Bang, siap kae. Bapak Petruk bareng nyombelani karo bapakne. Lho anake, Mas. Pun sewu Pukulun niku anake bapak. Dadi nek gareng belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora belani. Ah, ndeng belani. Medeni enek omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Ah, aku belani. Kowe sapa jenengmu? Yamadipati. Yamadipati. Ya. Kowe belani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tak jabut ya. Manusia macam apa itu? Jan Bagong ora semingkir apa kelakon kene marganing matimu Singalena prapting walis. Wah, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu Nala Garing. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja tundang Nala Garing. Mati dening aku. Petruk kene marganing matimu. Monggo kula ladosi, Tru. Siap lho kok. Tradisi itu mantap. Jatuh batur dong ngomong ayo maju
Gilai. Awas. Hai. Ayo, Indra. Tandang ngono, Bathara Indra. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Waduh. Nyakat bablas. Wah. Wila. Ayo, ora bakal iso ngantem aku. Wah! Wah ya. Wah. Ayo, maju ono karek. Wah. Wah. Ayo, maju Petro. Odaisa. Lho, ora tekan ya. Ayo, ora bakal iso ndunguk dewa ya. Wedange puta. Ya wis ben. Wedang sing endi? Sing tae akeh banget mau lho. Kita kira melayu ya ngabarke apa-apa kok wedange puta. Kesamplut tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok aku ya gumun Bathara Penyarian tak arta antem. Kok kaya jarake iki 2 jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek 2 jangkah ki lembu 2 jangkah. Ora ana aja kok lembu 2 jangkah. Piye Gong? Piye? Wis tak andani ngayal to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming ngantem angin. Aku ya ae. Ya mau dipati arep tak jotos raine iki. Tangan kowe ya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho. Rating ora. Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono. Aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya ya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya ya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Ya. Piye, Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir meneh. Wis ora apak ning mir men. Iki susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Heeh, dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwuring menungso. Dewa iki sembaning menungso. Mula dheweke ora iso diantem karo menungso lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho wis aluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Baladewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa ya aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dada medun. Ora entuk dada munggah, ra entuk. Ning dada medun. Mesti keneng. Mesti keneng.
Dodo medun. Ha iya mesti keneng. Mudiar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dodo medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayawrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutuke le ngantem. Mang tutuke. Sadurunge aku semaput bales kowe ora kekecek aja duntang nala gareng. Ayo, Aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? nggon busi. Oh siap. Kono wis entreke lorone ra jamak-jamak. Bres kono reng. Mati dene aku. Ayo wasen, mati ya. Aduh, waduh. Mutar wae. Ayo sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati. Kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe. Tekaning pati. Truk. Kabulator. Nggon ngendi? Wah, ora paham. Kono yang ngrene nang banyune ya kono kuwi. Kabulatore kono kuwi kepruk sak banter-banter. Mati dereng aku. Waduh. Wah, ayo kong ya. Wah. Oi. Ayo walesen aku. Walesen aku. Walesen. Iso males karo aku. Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh. Waduh. Modar. Pecah kula mun. Mati aku edan. Nolo gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Aduh Rama Wulan. Pecah kula waduh. Mboten saged mlampah. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Waduh. Wah, rata ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikara. Panakawan gawe wirangking para dewa. Cestri Sula ora padha tekaning pati aja duntang Bathara Guru lekaning ati. Waduh. Wes. Piye kok do mlayu-mlayu? Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kwampleng kluthuk. Bebeki ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel Dara Intulak antem ya kontal. Pak. Bathara Guru nggawa drai. Drai dengkulmu mlocok ora. Sing marahi mlayu ki ya Bathara Guru nggawa gaman kae. Namane apa ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sula. Cestri Sula, Tru. Gong Cestri Sula, Gong.
Agene Manchester Yamin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke iki dawe-dawe. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methuke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati, ngene bapak sedo. Pendem ya Pak ya. Hus. Apa meneh wong mati e? Kok karo bapakne kaya ngono to, Kang? Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jabe. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong. Kakang Ismaya sakmenika sampun pantuk pepundha ning dekat menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula paripaksa kula ngginakaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manikmaya. Dipeto nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manikmaya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bajin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakangne Bathara Guru kok malah kakangne dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya aku tak nyembah. Ora apa-apa. Wong sedere kowe kuwi ratu, ratuning dewa. Aku ming derajate wong cilik ning Panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning ora neng kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro ki goro kapan? Lajeng keparingipun Kakang Semar ning kayangan, wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku Gareng karo Petruk ning kayangan men do weruh kabeh dewa-dewa. Anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati ning kayangan ra apa-apa, sendika. Sendika Pak. Pak aku piye Pak? Kowe nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko rak. Kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak, Tru. Ayo wis ben ngono. Gareng barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Rek. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati, Tru. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cahe Dian. Aku pancene Dian. Mau gedeng ora. Kowe tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Gareng karo Petruk Bagong men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedawalanipun badhe kula pethuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula
sampurnakaken sareng kalian panjenengan kula susulaken kalian kadang-kadangipun Ala Garing lan Petruk. Sakarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa kok arep dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Garing karo Petruk. Wis ra apa-apa ra masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestakaken dawuhne ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saken beto tosa. Guru anggo tosa ora. Ora mungkin ora dewa. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip olare tuku, ora utang kok ora ikhlas. Cek. Oh iya. Aku sing sedulur bapak ki jarene tunggale 3. Semar, Ismaya, Tejamaya, Manikmaya. Tejamaya ki jarene Watagok. Ha iki aku nek ora njaluk pambiyatune Watagok wis ora bakal rampung perkaraku. Wis tak sowan ning Jurang Porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu wae. Nek Watagok mbogong ora melu-melu langsung tak benggang cangkeme. Wah, suwe tenan. Adine kok ora arep melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing teko. Jane eneng apa to, Kang? Tak sawang kok pirang-pirang dina iki Kang Togok ora jenak. Pendak-pendak tak jagongi ora tau paring pangandikan. Wong biasane kowe kuwi nanggre aku tengok dek kowe tengok dek langsung kula trimo jinuwun ngono kae. Ning kok ora kaya biasane kok meneng wae iki jane mikir apa Togok? Lho. Aku ki jane ya wis wong tuwa. Nek arep tak kandhake kok rasane isin. Wong aku ki arep kaya ngene wis tuwa, tur dasare aku wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Ha iya, lah kok susah ki ngopo? Mbok wis sak titahe kok digawe ngene ya manut, digawe ngono ya manut. Wong sing jeneng awake dhewe ki ana sing murba masesa ya kuwi Gusti Ngak Maha Suci. Mula ora usah ndandan pikiran werna-werna, ora usah ndandan penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak. Cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge kok. Ora perkara kok aku duwe penjaluk ki ora. Lah gimana? Aku ki wah piye ya lung arep ngrembug iki janjane sepele. Ngene entuk tak gagas-gagas kok saya ngrantes neng pikir. Lah apa mulane omonga? Aku ki 3 dina kepungkur jemuah kliwon wingi. Heeh. 3 dina kepungkur? Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya lho. Kose ngimpekke aku ora. Lho, dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancani urip seprono-seprene ya mung karo aku, ora karo sapa-sapa. Ngalor ngidul ya karo aku, gulang-gulung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak imtok-impekke elek ki, aku apa piye kok? Kudu. Ora ya ngerti to aku kuwi ndek sedulur, adi ning tanah Jawa. Oh, Semar. Ismaya. Ngapa Semar? Tak impekke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita, ning kok ora ning segara, ora ning Bengawan, ora ning kali. Ning kolah ora. Jeneng kapal kok ning kolah nyocok cengelmu iki, Pak. Rasa emosi Tegak. Biasa wae wong sing jeneng omongan ki ya diselani nganggo gojek ngundak sepaneng. Lah iya.
Lah terus Semar lenite kapal nendi? Semar nite kapal ki kok neng kawah Candradimuka. Loh. Neng kawah Candradimuka? Hooh. Mongko bengok-bengok pendhake ning wong weruh dijaluki tulung, pendhake ning wong weruh dijaluki tulung. Gegah tangi saka turu merga wancine wis esuk. Pitikku jago do kluruk ingon-ingonanku do ting brengok. Wancine gagat bangun esuk. Monggo hitungan impen yen manjing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndara dasih. Tegese sing puspa tajem, impen sing bakal kasembatan. Mbah ya wis, Gak. Ngapa tak kowe iki nggagasi impen barang ki? Wong kowe iki biasane ora tau gagas impen. Lah kok saiki kok tak gagas banget nganti kowe ora tau omongan karo aku, mergo gagas adimu si Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing Candradimuka. Durung rampung leku cerita. Terus bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanyono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk baita sing ditumpaki Semar. Heeh. Matur nuwun ya, Pak. Ya, ning kae ming plastik. Jame ora obah, ya ming jam 5 terus. Oh, biyen nek upama dikeprokke kowe, Pak. Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikai nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora? Ora ngopo, eneng ngopo wak gawe tratapan Pak Demo. Wah, ngopo? Aku amatur karo kowe, Pak. Ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, Aku ora tegel ya bapakku dingonane. ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para Wadyabala Dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh, Dewa tak undurke kabeh. kabeh Ming siji nding sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ra nggawa cap. Oh, iya. Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa. Nggon aku sikat-sike. Kalah. Mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa jenenge? Apa wong kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Heeh, Cis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni ning munggah ning kayangan aja ning kene nek ditonton piye akeh. Kowe ora iso ngreksa jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki ra do. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni ana ning kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapakmu muni ngono. Heeh. Terus Bapak saiki munggah nang kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon keri nang donya, jarene kon ngrampungke lek arep ditulungi bapak digobali ya, Pak. nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek tenan plek ngendhok. Oh, ayo. Sampeyan kulite, bapak putihe, Bathara Guru kuningane, ha ta? Heeh. Teleke dadi mbilung. Persetan. Oh, jero. Basa Indonesia ora. Ana kuwi tulungi ya, Pak. Gong. Nah aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tua sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manikmaya. Ha terus? Aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. Wah, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya, Pak? Sik.
Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono ya. Nek mencret terus nyatut cangkemku tenan. Iki serius iki. Nek ora gelem ngewangi aku, ora gelem balekke bapak, asli tenan catet. Tak bengkak nggo kunci Inggris sangemu. Men saya apa? Sik, aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi